Wong saya mari rambut ini pagi. Asik bersama dengan jelas nada campur syariat. Ramah kemuyune
lah garis api Pak Ditris. Jelas nada. Yo. Monggo bolo cokenya Indonesia Master Sawi Dodo. Mas Demang, yo lah. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni
Diatur keco. Jelas nada asik.
Sugeng. Mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane Kurang
alon-alon Tri. Empun Mas, empun jenengan ampun ngoten niku empun. Nih, kowe iki kok ya karo bose dhewe malah saset-saset kok. Sapa kuwi? Baleke wae nyambut gawe pira? Oh ya Ding, ya wis. Lah kuwi tak kene sampeyan. Aku nek karo aja ngece dhek iki bablas aja ngece senengane klangenane juragane bos Enteng kecil. Agung. Bos kecil kok. Pak Bu iki lagune kowe iki MC te ra cetha ngono. Lah aja ngece to. Oh Mas Pak Bu. Rebo. Oh iya bener Yes, sini tutup kamu. sih. Kowe paham. Ya lebok. Banjur apa to tegese kembang sing tok gawa mrene apa mung pasemon atiku ora ngrahita yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura Spesial kagem Mas Rebo Lenteng Agung.
buat bos kecil yang punya Cengkareng. Gondrong. Dia melingkupi Cengkareng. Ini bos kecil punyanya si Anjar. Oh Mas Wardoyo udah mau nyanyi, udah nggak patah hati ya? Wardoyo HE. Wer. HE. Akeh duitnya. Satu. Sikat ter. Nah. Ayo lanjut. Neng ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku keloro Gustiku lonyo Indonesia. jelas nada
Bos, ayo. Ayo Mas. Allah. Hah? Oke. Loh, yo kok luntur toh Mas? Sing abang lho Mas. Oke. Iki. Nah. Sikat ler. Neng ngopo? Ngopo sliramu tega. Ayo Mas. Aku kaya tanpa dosa. Ati lara Gustiku lo nyuwun Mas Aris. Ayo yo. pane Ayo Mas. iki aku gur jilah lho ki aja-aja. Ayo hae hae. Lah Mbah Bomo Sesak mlebu teles. Masuk Mas. wong ayu sing tak tresnani nawa Kali apa-apa. aku ora bisa lali mau seliramu pepujan ning ati. Sikat ler. Ya, hae neh Mas Wardoyo. Wes, Urung. Mas Rebo ilang kok. Mbak Eva urung ngentok sing Mas abang. Rebo ilang. Ya ampun. Mas Rebo ilang. Sikat ler. Ning apa sliramu tega